utang ya. Cek kurang. Waduh. Lu tenan ya. Pak. Yo, Ma. Punya duit apa? Mama pengen shopping. Apalagi gak nih duit tok, Ma. Halah papa iki. Jadi bojo kok pelit banget. Apa jangan-jangan duitnya ameh mau nggo rabi meneh ya? Hayo ngaku. Astagfirullahaladzim. Ora yo, Ma. Kan papa sayangnya cuma karo mama. Ah, gombal. Papa sayang karo mama. Kayak duitnya dong kok. Oke, Ma. Yo, kita. Tapi sun dulu. Ya wes, merem sik tapi ya, Pak. Merem sih. Wah. Dadah Papa, Mama mau shopping dulu ya. Dadah. Loh. Kok kayak enek sing aneh ya. Waduh. Kamu duit kanggo bayar utang. Makannya pun sendiri, makan sendiri, cuci baju sendiri, bobok pun sendiri. Maklum jendes, tapi usah lincah kok. Ser. Widih, canggih. Goyangane iki lho, iso wer wer. Wis ngeluh dasku. Canggih dong Pak RT. Piye? Yuk digoyang meneh. Boleh. Wani piro? Lek njupmu piro? Sing akeh ya Pak RT. Nak sing akeh ya kok bengi goyange. Halah modus. Modus piye leh? Tenan lho iki. Piye engko bengi? Mah, Aja ngono lah. Dipikir-pikir sik. Ya wis, aku tak rapat karo Pak Lurah sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tuwa kok. Jeh ganjen terus. Duh. Duit malah wis dijaluk mama. Aku nak juragan custom teko piye ya? Aduh. Bambang. Duh, kok tenang. Layu ah. Weh, bocah kabur. Pengawal, tangkap dia. Siap, Bos. Piye to iki malah minggat? Aduh. Mlayu kok yo ngos-ngosan kok ngene. Lereng sik ah. Sik leren sik, sak Bos. Bambang iki mlayune nang ndi mujane iki? Lho aku ngerti dal tak cekel wonge. Sik malah diskusi ya. Wis golek nah. Jare kon leren, Bos. Sing leren iki aku. Kowe iki golek nah. Ngono, Bos. Ya. No. Bos, Bambang iki kecekel. Ada isak ta piye? Yo,
Sik. OTW. Bambang. Apa mlayu nang dineh kowe? Bayar utangmu plus bungane. Ampun Juragan. Delok waktune. Wis rasa waktu-waktunan. Pokoke saiki bayar. Kenapa iki? Ternyata ada pahlawan kesiangan hari ini. Kamu siapa, gadis cantik? Aku anaknya Pak Bambang. Anak Bambang? Bambang? Reneo? Juragan. Aku duwe penawaran menarik untukmu. Aku bakal ngelas kabeh utang. Asalkan siji. Anakmu sing ayu iki gelem dadi istri. Ora sudi bojomu. Dasar tua bangga enggak tahu malu. Sudi ra sudi. Gelem ora gelem. Kowe kudu dadi istri ndak. Pengawal, capcu. Oh. NANI?! Loh? Kok rapi ning ngono? Apa ning ndi? Biasa, Mi. Narik duit nih warga. Halah, tenane. Yo tenan, Ami. Kan saiki paku serang ngapusina. Halah, pret. Wis ta, secemberut. Kok tak tumbas. Gelang karo. Kok papi ngerti nek mami pingin bilang karo kalon? Oh, ya ngerti dong. Kan papi manusia paling peka di muka bumi ini. Ya wis, papi tak makasih ya. Mami melu. Ojo, panas banget iki. Mami pengen payung. Ojo mi bahaya. Apa kowe kuwi? Bos. Lho, iki biasanya gue ireng-ireng. Kok nggo batik? Loh, piye to mami iki? Hari ini kan hari batik nasional. Lho, masa topi? Iya, Ami. Iki buktine papi nggo batik. Pengawal-pengawale papi yo nggo batik. Oh, ngono topi. Yo wis, mami tak ganti batik. Gue putar. Ayo mlaku nih cepet sithik. Dekku kok ora ono kabeh. Papi. Lho. Ora ono kabeh. Done ndi iki? Masakanku kok gak enak. Ayo ya wis lah. Mending kok bilang karo kalem. Wes lho. Ora usah wedi. Ora apa-apa. Lupa iki piye Siti kok mau nangis terus. Wes ora apa-apa, Mas. Paling mau iki grogi.
Wis ndak cocok aja nangis ya. Ya wis ayo do metu paling ki juragan kastame meh teko. Ya. Senangnya dalam hati kalau beristri muda. Oh seperti dunia anak yang punya. Asik. Ya. Oke. Gadis cantik, saya datang. Mami! Apa ya apa? Papi, Mi, papi! Tapi apa? Papi! Tapi apa? Papi yang sayang banget karo mama. Orang ngono, Mi. Papi, apa yang ngelamar? Anaknya Pak Bambang. Apa? Ayo barang saiki. Ayo, Mi. Gadis cantik. Sini. Om udah jinak kok. Tapi meh ngelamar Siti yo. Oh Rami, itu cuma acting. Orang acting-actingan ayo. Om. Balik. Juragan, utangnya lunas yo. Papa. Yes, apa dilamar rentenir tua Bangka. Apa sih? Nak tak lamar aku, gelem ora? Mah, Yakin ora gelem. rak blas. Ya wis ah nek ora gelem. Ah, gelem. Wong kok ora tekanan. Jari mau. Alah, empuh ah. Gak oleh. Kenapa sih ra oleh terus? Nikahin dulu dong. Siap.